sing saiki ana ing Formosa, Taiwan. Oh, ngono ya, Tru. Luar biasa. Iki uga saka Mbak Sri Wulandari sing mapan ana ing Yogyakarta, Mbak Ayuningsih sing mapan ana ing Madiun. Nyuwun sepunten, kula mboten saged nyebataken setunggal mbaka setunggal. Luar biasa, luar biasa. Iki uga Mas Eko Prasetyo, nderek monitor Pak Dalang. Wah, nggih. Wah, luar biasa. Wis, iki mengko diwaca ditutuke mengko. Oh, iki. Ogo saka pepunden-pepunden dalang pepadi rawuh Pak Jianto, Pak Bambang Her dan Pak Ali Yusuf, Pak Ali Eli Yuswia. Rawuh matur nuwun sampun dipangestoni, matur nuwun sampun dipun berkahi. Luar biasa. Wis mengko diwaca mengko meneh ya. Ya sing dianti-anti, wis jam 11 wis pas, jam 11 boro-boro nanti jam 12. Jam 12 ku nggo 5 menit nutuke lakon. Sepele men. Ya ora, penting lakone yo kecekel. Ayo, Dik Niken Salindri. Tang tang Dik ya. Dalang akbar sak Indonesia sing paling ambyar. Wayangan dalang akbar sak Indonesia sing paling sabar. Wah, apa meneh ya? Wayangan dalang akbar sak Indonesia paling gempar. Wayangan dalang akbar terus bar. Wilujeng dalu, selamat malam, good night Dik Niken Salindri. Wilujeng dalu, selamat malam, good night Mas Akbar. Luar biasa, lama tak jumpa Dik. Alhamdulillah Mas, akhirnya bisa kepanggih malih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kangen pora Mas karo aku. Lho yo no. Kok kangen banget ya? Hah? Kangen banget ya? Lho yo no, kabeh kangen. Wayangan ngene iki yo kangen, sampean kangen to melu wayangan ngene iki? Yo kangen to, Mas. Wis pirang wulan Dik Niken? 9 bulan ku tidak ikut wayangan. Lho lho, Mas. Wes to, wes aku ki mong. Kok iso 9 wulan suwe men 5 wulanan lah. Loh. Iki coronanya sejak kapan to, Mas? Februari. Sejak Maret, pertengahan Maret lah, pertengahan Maret. Ya sekitar 8 bulanan, 6 bulanan lah. Ya, awake dhewe ora ngene iki ya to. Akhirnya bisa tempuk kumpul bareng kalih kanca-kanca seni. Jan seneng aku. Seneng ya, Dik. Uga salam-salam dhisik Dik kanggo sing nonton teng mriki, baik pamirsa sing mriki, baik sing lumantar YouTube kekarone. Salam sih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani datang YouTube live Niken Salindri Family kalian YouTube Asta Brata Media.
Nggih sugeng dalu sedaya, matur suwun sampun mirsani kula kalian Mas Akbar sak rombongan. Nggih, ampun supe sing dereng subscribe, di-subscribe. Nah, di-subscribe, like, komen dan share ke teman-teman. Subscribe, like, komen dan share. Share. Share apa yang ngerti? Dikirim-kirim ke. Bagikan. Dibagikan. Dibagikan luar biasa. Luar biasa. Ki uga anu apa ki dik niken iki nak jane adek ki mancing ya to saka Sutresna Budaya mbok menawa nek sing ngersakne ngene iki neh lumayan lho ngene iki. Ini ki wayang minimalis ya to. Nggih. Dengan waktu yang minimalis, tentunya dengan biaya sing wis ora ngentekke perbuya akeh lah ya to. Harga seduluran. Kayak ngene iki lho wayangan virtual ngene iki lho momo nek sing ngersakne. Oh nggih. Oh dadi saweran online ngoten to? Boten, sing mesti memosok ke depane enek sing ngersakne wayangan ngene iki tanggap tapi wayangan virtual. Oh nggih. Iki ora ngentekne gaji sebulan kok. Heeh, luar biasa. Yen iki pripun Mas Akbar? Lho. Wis paring apa ki? Salam panguwur. Saiki aku arep sharing-sharing dhisik. Luwih dhisik sadurunge nembang-nembang gojek-gojek dan lain sebagainya. Di pandemi corona iki to. Nggih. Iki menurut perasaan sampean iki piye? Pandangan sampean iki piye? Selama sing sampean alami. Sejak enek corona ki suwedih, Mas. Nggak enek tanggapan belas. Tapi aku tuh selalu menjaga kebersihan. Kebersihan sebagian dari iman. Makanya omahku kabeh resik, Mas. Resik. Ibuku barang menjaga kebersihan. Jadi TV-ku resik, kulkasku resik, AC resik, kipas angin resik, motor resik, mobil resik, kabeh resik, Mas. Wi jenenge kadol ya, Crot. Wi jenenge kadol. Lah piye? Ora tatanan iki corona 5 bulan iki to. 5 6 bulanan. Ki sampean sekolahe berarti ora tatap muka. Napa? Ora sekolahe ora secara langsung sampean sekolah. Boten nggih, nugas-nugas dari rumah. Daring dari rumah. Uga awake dhewe ngene, Dik. Awake dhewe iki nek dadi seniman kudu iso menehi contoh ya to. Nggih. Piye awake dhewe untuk selalu tetap menjaga kebersihan agar ora terjangkit virus corona iki. Tentunya ning ndi protokol kesehatan. Nggih. Ning ndi pakai masker, cuci tangan, jaga kebersihan, jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak ki maksudnya. Nah, sing terakhir. Ini jaga jarak kuwi berarti tuku godhong jarak terus dijogo. Ya ora ngono maksud iki jaga jarak ora usah nempel-nempel ngono. Ora usah desel-deselan. Ora usah jaga jarak. Ya ora usah ado-ado, ora kok terus bareng ngono nek salat ning kene stoke ning lapangan gandum ora mungkin. Ya mesti aja nempel-nempel ya ta. Ade kudu tetap mempromosikan protokol kesehatan dimanapun kita berada. Benar toh? Nggih. Luar biasa. Heeh. Saiki ngene. Selama 5 bulan iki, ya toh aku ngejak ngomongan karo sampeyan. Ya. Selama 5 bulan iki aku nak merongos ning omah. Nggih, wong merongos lha niki mboten merongos kok Maksudnya merongos dihel lho. Ora, maksudnya merongos ki nganggur. Oh, nganggur. Tidak ada kegiatan, ya toh. Kuliah ya pas prei. Nggih. Nah, aku nak kayak sempet karo sampean gawe-gawe lagu, ya toh. Ora gawe lagu ning cover-cover lagu ning gitu. Nah, kowe iki kamangka aku iki ora basiku nyanyi. Ya toh. Ora basiku aku nyanyi ngono ki ora, jane ora ya ora basiku, ya toh. Lah, sampean iki sing nek nyanyi sampean nak wis biasa. Nembang ya wis biasa. Nah, saiki diwalik lakone. Saiki diwalik ceritane. Diwalik pripun? Diwalik ceritane ya toh. Sampean saiki kudu iso ndalang. Alah, mek trimo ndalang apa? Lho. Ndalang iki alah renek apa-apane. Lho. Kok iso ndalang ki wong lho ngobange wayang ibarate pucuk rambut nganti jempol sikil ki obah kabeh. Lho toh. Sik. Niki lek kula dikengken dalang. Ah iya no. Kula dikengken dalang sakniki. Niku wonten petunge dhewe. Lho. Petunge piye? Wonten regane dhewe-dhewe. Regane niku 3. Sing setunggal atas. Sing kedua
tengah. Sing ketiga bawah. Maksudnya piye kuwi? Lek umpama sing atas. Niku mengke lengkap. Dari tancap kayon apa yo warnai sampai bar. Tapi lek menengah niku goro-goro kalih perang mawon. Lek bawah niku cuma tancap kayon. Tancap kayon mung necepne kayon yang mosok enek regane to ya. Lho, nggih wonten wong kula niku dalang profesional lek. Beda. Dalang gaib kula niku. Ya, dalang gaib. Iki upamane kon dalang ya iso. Nggih saged lho. Mamane mau tak dalang ning kene. Iki berarti pakete mlebu paket apa? Paket atas atau paket tengah ki mau tak dalang ning kene saiki. Kuwi mung termasuk paket apa? Nggih, paket menengah. Menengah. Menengah to, nek goro-goro kalih perang mawon. Heeh lho, goro-goro. Iso apa? Iso apa ora? Nggih saged to. Tenan iso? Saged. Momo gak usah ning kene sik, momo sulukan dhisik ning kono ya. Sulukan iso ora? Ayo dites sik. Sadurunge ngobahke wayang aja kesusu ngobahne wayang. Dadi belajar kok suluk sing dasar-dasar dhisik. Nggih. Apa? 6 nyongo sing niku lho. Kayune Purwa Sejati niku sanes godhonge Purwa Sejati lho nggih. Iya. Kayune sanes. Sampeyan iso? Apa? Sampeyan iso kuwi. Mboten saged. Nggih mestine saged Mas Dalang ki kok lucu men. Piye jal ayo. Kayune Purwa Sejati pangira jagat godhong kinarya mambe Luar biasa, iso bae. Saged, sae.
Sae apik no ya pas. Iku wae kleru napa mboten? Ora. Mboten alhamdulillahirabbil alamin. Sadurunge aku pengen terus sampean dalang ning kene. Aku tak maca dhisik ya. Komen-komen. Monggo. Ya apik komene. Oh nggih, komene lucu luar biasa. Kita wacake sitok ya. Iki ana sing waduh keren banget. Nggih ta? Nggih. Terus iki selamat. Iki ana selamat dan sukses Mas Akbar dan Asta Brata Media ditelateni ben panen tembe mburine saka Kadir Kramat. Oh ya. Ya. Wis. Sampun. Duh, dalang ning kene lho. Wong Solo. Oh nggih. Iya. Berarti jenengan sing nyanyi? Loh, ora nyanyi. Aku ndang. Ndang. Wah, saged. Oh, nggih saged lho, jenengan pinter kok. Serpeke. 6. Pak Wit. Pak Wit. Cepet no sik. Apa kula benake, Mas? Dikukuti kabeh lho. Lho kan balen kok ngawal. Mas teh yo mariki. Oh iya. Delok sik no. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing. Peng pitu sahari umum kanceloni di selaing para jalmi pati ambentusi serno Pancawara nek nancep dhewe sing jejeg. Nempel kelir no, nempel geber no nek nancepne. Kok kurang nempel. Lho yo no. Iki dadi ora kuat. Ngono. Dalam gaib ki mbok sak sire ngono lho. Wayangan 3 jam malah nyeklekne HP 3 yang malah. Dalam gaib ki sak sire. Oh iya. Omong-omongan sih no. Wah iya. Hei Bagong. Kok ngono to Mas suarane? Gangguan wi. Jadi kon menang. Ayo. Bagong. Peneran petuk ning kene, pirang-pirang sasi, pirang-pirang dina tak goleki. Kebeneran masalahmu diselesaike dina iki.
karo awakku. Ora apa-apa, iki Bagong Klatenan. Bagong Klatenan aja dadi bapakmu ki mbokmu, mau ki utusane saka Kabupaten Trenggalek. Yen Mas Broto iki minggat dadi nggonmu omah-omah duwe bojo karo Broto diwurungke nduk. Aja ngono aja. Bermejo kok ngirik ta? Ayam lho. Grupmu iki seneng mateni kancane siji-siji. Yo mau keson iki genten. Masa aku mandak roh. Aku wayahe metu urung. Urung to. Urung. Aku wayahe dapuk aku. Metu engko wayahe delok-delok to metu kok seneng metu. Mas Broto. Wis metu berarti. Lho urung, lagi metu separo lah kowe. Piye to ki saya metu kok aku sing sabar nduk nek dudu jodone yo wis ra apa-apa. Aku pengen petukan Mas Broto sik lho Pak nek aku pengen ngomong-ngomongan ben sida rapi. Ngene iki wong-wongane sapa to Pak? Broto nduk. Hei, aku jek waras kok. Hei, saya tahu kok dapure penak men to. Kok kudu huku ki bayarane larang dhewe malah. Larang piye iki? Iki meng dikei mangane wis seneng. Iki meng buta iso posting ning Facebook wis seneng. Wis iso bayar status malam ini wis seneng. Dadi seniman iki pokoke dina iki wis arep kok sundul langit, matek. Sing penting iso foto iki mang wis bar foto diposting ngono dhek komenane akeh. Oh. Kowe piye? Terus. Ya. Kalau brotone kene le. Kowe jem gentono. Oh, Jin. Ya, iki Pak ketoprak pemainnya terbatas yo kudu double. Sampean harus all semuanya. Sumi matamu ngono. Sapa? Sumi ten. Alang. Iki dadi apa iki? Jare jem gentok. Jem gentok iki ngoyak-ngoyak dirimu. Ngoyak-ngoyak piye? Ngoyak-ngoyak iki cara menawa menguber-uber. Mau menguber-nguber. Suminten. Piye? Iki aku jem gentok. Delok iki lho jem gentok ngene iki. Gak takon. Aku cinta karo dirimu. Aku gak cinta kowe, aku cinta Mas Broto. Suminten, Subroto wis ora ono Suminten. Mas Broto lho jek anak. Gandrung ora? Ya karepmu gandrung apa udo ya karepmu kok. Wong aku lagi pacaran karo mbok ya mbok ya. Iya. Gek nadekne ye. Adana ye. Suminten. Ya. Ayo, karo aku ya turuton aku wong ayu. Tak omongne pakku lho, pakku warok lho. Pakku warok lho. Gedene tresnaku paribasan aku didadungono medhot. Dipalangono mlumpat wong ayu. Aku tresno karo kowe. Kowe iki pedhet apa wong kok didadungono pedhet tembunge noprak ngono. Aku ndak tresno sampean lho, aku tresno karo Mas Bronto kok. Di hidupku hanyalah Mas Bronto, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto, dimanapun aku tidur dimanapun aku memikirkan Mas Bronto. Kacane kok. Iya, ketoprak kok geget kacane. Saiki bengi iki kok ado mentolo kabeh karo kacane. Lah piye lho lawan kene ya berdesah-desahan terus gimana? Aku ya kaget kok. Oh iya. Aku nangis. Seminten. Jo, sepira? Wong ayu. Sik. Pas sik pelok. Suwi ra tau tanggapan lima sasi tralok. Kleru. Ya bener jane nek mau. Tak pinten, Pak? Jem kentok. Wong ayu. Suminten. Nah, ayo. Ladenono aku wong ayu. Iya. Ndak mau. Ketoprak kok ndak mau. Lho ketoprak zaman now sekarang berubah zaman. Delok caci. Lopo jeneng ati. Wah, jebul kaya ngono.
Lenggut-lenggut. Oh no. Oh. Jadi kok gila. Kok iso dilewek lho. Iso dirogok, Kurang ajar. Bapake Saipul mok. Lah kene yo ngawur e, wong ape diapung e. Terus. Kaya ngene wong nandangas mara Toprake kok apik ya Bune. Apik Pak E. So nek sunat tanggapno iki kowe piye? Nggih tanggapno kirik gitu. Apik. Oh, termasuk ngelokne aku berarti. Oh, kirik iki. Wow, So nek sunate bojoku arep nanggap toprak iki. sik to. Kowe iki ra mikir wedok kok sunat. Sesunat iki piyayi kakung. Besok iki disunat. Yo aku ya sunat e. Nanggape pas Pak nih sunat sampean nanggap iki ya Bune ya. Pak ini urung sunat ki. Kurung. Terus tak gawe ra sunat kok. Kotakno kire ya wis. Terus. Apa tahawaku dewe nikan sunten Iya. Dalem. Kowe gak seneng kok muni dalem. wis to sok sapa wonge nyawang aku auraku ki Nabi Yusuf Alah mbek. Nabi Yusuf dajal kowe iki. Nabi Yusuf. ngene iki lho biasa wong ganteng-ganteng kan nyawang aku tetep iri Kowe jek cilik ra pareng nonton, Dik. Kowe anake jare anake. Duh dewa Jawa Agung welas sono meringwak mami Ya ampun. suminten raimu kok glowing wong ayu Sik to rayo diobo-obo iki lho. saya suwe aku saya tresno karo kowe suminten I love you suminten I love you suminten suminten Aja gendong mripate PC timbang. Aku ki pakmu. Hah? Kok Pak? Bojone iki lho kok. Piye to kok bapakku kok sampean corek-corek wajahe ndak boleh lho ngono. mergo wajahe bapakmu ki kaya tan bedane kowe nitis ning awakmu wong ayu Ora ini kaya karambol. Aku tak gawe elek-elek saiki gah aku. Ngene iki ndelok kahanan. aja suwi-suwi ra tau tanggapan kok lali tok endi Ayo. Ndang Ndang. gandrung kok ben edan sumintene. besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpama nironah kudu tanpa prau sasat darat ing Jolotri Terus nyidam syarias moro Sinten Mas Boten. Sinten to ning kene ora bakal arep orang gudah karo kowe wong ayu mergo gedene rasa tresnaku karo kowe wong ayu suminten paribasan bapakmu malangi aku tak musuh tak deku ora dadi boyo ngopo wakon kowe gelem nopo karo katresnanku suminten Mas Suti. Aku gak
Sumpah dadi bojomu. Apa panyuwun? Suminten apa panyuwun? Paton ora medhine lintang karo rembulan, kowe bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu Suminten? Suminten? Rabi ya? Ora. Jengkento tresno karo kowe Suminten. Aku njaluk matine tukang rebab. Matine tukang rebab. Kok njaluk matine tukang rebab to? Njaluk matine pang. Wis ralah ngono kuwi. Piye Suminten? Aku tetep ora sudi karo kowe. Aku ki tresno marang Mas Broto. Ketune kowe ngerti perasaanku. Piye Suminten? Aku Aku yo kaya ngono karo itu. Aku yo padha karo kowe. Aku mau ditinggalke Mas Broto. Aku yo mau tinggal Suminten. Aku kaya wis tau dilamar karo Mas Broto. Aku yo pengen lamar kowe Suminten. Nduk Suminten. Karo Broto, Nduk, karo Broto, Nduk. Suminten, sapa men? Oh, Pakde. Pakde. Ini Nanti saya langsung foto. Aku Gurnat. Sapa? Piye iki? Ketoprak wingi aku dadi Gurnat. Burhan. Sampeyan ki dadi Mas Broto. Piye Suminten? Mas Broto, aku sangat mencintaimu Mas Broto. Ora iso. Lah, kenapa Mas? Aku wis duwe pasangan. Ki piye nek bingung raine kancane? Adepe kudune nek kene. Lah, Ora iso, Nduk. lha kenapa? Lah kok Kowe kono lho omong-omongan wong loro. wis mulai ngejak-ngejak kowe. Aku melok kene. Ngejak-ngejak. Kok metune karo aku. Ben kono saiki nggih grup do nyanyi wong loro ora dijak. Kowe iki yo nggih grup karo aku jarene mujak. Kono Ora iso. Aku tresno karo Cempluk Parsia. Lah Mas Broto. Pripun to Den Mas? Kula niki sangat tresno panjenengan Den Mas. Pesan jenengan boten bertanggung jawab Den Mas. Wong ayu. Tresno ki tukule saka ati. Tresno kuwi uruping jiwa luhur. Lek segomu lho. Lali segowo. Apa kok iso ketoprak kaya segone? Saiki ora iso, apa dene sesuk tetep ora iso, Nduk. Aku ora tresno karo kowe. Lah piye to Den Mas? Kadang wong tuaku pilih kebo, pilih sapi, pilih wedhus, pilih kucing, Den Mas kabeh dadi pilih. Apik mbelih cirik iki lho, apik mbelih. Aku wae metu. Dipilih Den Mas. Ya apa? Jare kire. Ya apa? Ora iso Suminten. Tetep ora iso. Aku wis kadung tresno karo Cempluk Parsia, ora iso. Aku deleh ati marang jeneng sliramu. Aku sekarang malah tresno jenengan Den Mas. Pokoke jenengan kudu rapi kalih aku. Ora iso. Kudu iso Den Mas. Ora iso. Iso. Dadi bojoku nomor 2 gelem. Lho ora gelem ya wis. Aku wis kadung ndalek atiku marang Cempluk Parsia. Ora iso yen rabi karo jeneng sira wong ayu Suminten. Den Mas, mengke kula gendel Den Mas. Wis sik iki ngajak piye kok tok Tak ndekne. Yo. Tak ndekne. Kowe ketok nek ra tau melok toprak iki.
Piye iki? Sutradara piye? Yuk langsung nyanyi Dewa Tresno no. Piye to? Mau wis yo. Lanjut lho iki toprake. Sik gorong gendeng lho sumintene. Lah sumintene urung gendeng kok. Tak gendeng kok. Hah? Oh, apa maune ra gendeng to? Aku kowe bakal tak tinggali aku wis ora tresno karo kowe seminten. Mas piye kok tak cepoki gelonganku. Cepokono, aku tak ngalih. Pak iki piye Pak? Aku kangen Den Mas. Engko Pak De seminten edan Pak De. Seminten edan ben. Ya ampun Den. Iya to Pak De? Pak De seminten edan Pak De. Ya ampun Den Mas. Jaranan Den, jaranan Den. Jaranan seger to Den Mas. Subroto wedhe pacangan liya suminten karo aku ya suminten ya. Duh kacau iki. Kalau Nduk Subroto Nduk. Kalau Subrotone nek cicik-cicik. Kalau Subrotone nyoteng Nduk. Wah, Mas Broto. Mas Broto. Subrotone kene Subroto. Ganteng jamu apa neh iki. Gainae. Iki ketoprak basa. Yo kontake sik gembira. Ranekane wong edan lho. Wis ketoprake wis bar kok jek edan ae to. Kowe nek edan sesuk ae lho edan ning pasar mangan panganan kowe. Ya udah Bang. Ki hanya cuplikan sebagai kisah. Lho iya, iki apik lho digawe konsepan ngene. Engko wayangan kok sing gawe cerita apa. So nek aku Mas TU tak gawe iki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu iki. Ya. Pancen nek dipikir iki bener Gong ya. Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni apapun. Iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kena, tayub yo kena. Campur sari yo. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah aja aja bingung, kudu bisa berusaha. Aja ning nggone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wis, aku wis buka usaha. Iya, Reng. Kocluk to iki. Rayem yo kudune kaya Mbak Niken ya. Mula alhamdulillah 5 sasi denane ya berkah aku. Amin. Liyane do sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni ya ora mangan tenan. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah 5 sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Duh, rasa. Loh, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif, motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok. Ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh maling kowe kuwi. Enggak maling. Aku yo buka toko tok. Maling dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep anggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal Mas, alhamdulillah. Wayangan wis entuk. Entuk. Khususnya Blora, Rembang, Bojonegoro.
Gerubukan wis normal, alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusul. Amin. Coronane wis minggat ya, Lek ya. Iya, Lek. Ayo, yang penting menjaga kesehatan. Terus penting anu, lur. Lur.